Berdian. Monggo, monggo. Penumpang air dan gadep. Kita kelaterakan Mas Omek, gitu Mas Omek. Ayo kaca. Monggo, Pak Eni, wonten Pak Eni. Ada Pak Eni, monggo. Kakung putri manunggal dadi sawiji. Ayo padha Pak Eni, monggo. Makasih. Nah, ini tulisan ngoten monggo. Ada Pak Eni. Pak Tiono. Ayo siki. Kun ore luhure budaya. Sanika rawitan nyumarga laras ingkang nami dipun sepuhi Bapak Ratno pribadi. Mugi-mugi budaya enggal lestari menawa rahayu. Nggih, niki Pak Nurdi. Monggo Pak Cari, Pak Warto. Ricik kumcik krimis wis teko sadelok maneh bapakne wis teko nyong kaget aduh rika mbeta napa bungkus petak niku isine menapa Iki lo gedhok oleh kang larang pitukane. pinten pitukane mas kula sago mawon Mbok yo ngejar kenal si gandho aja bohong. itu pil jebulane tak kok gambare kang mas mude Rama Oh, arep pindho lawe iwake welut ora ana iwak welut gendut. ilawe welut mula nek karo bojo kudu sing nurut Nek iso yo ayo sing patut. Rama Oh, arep pindho lawe iwake pitik wis gak dibelehno pitik. ilawe iwak pitik Ya. mula nek wis golek bojo sing pinter golek duit Bapak Nur Dadi pinter golek duit. Pak Nur Rama Dadi. Rama Lolo. arep pindho lawe sebelah Ano sebelah. ana dilawe sebelah Gak ana nek Dek. wis dadi bojo jangan digalak Sing galak biasae tukang nandak. Rama Loh, arep pindho lawe lamu ati wis arasen goreng atindo. dilawe ati nek karo
donya akhirat sabar lan anane marang wong kang ditresnane kudu ning secengkilir gumanti ayo koncang sepra yen marang samubarang najan katon prasaja ning atine iku durung karoan merepot kudu dititik coba jarone engkau piye kudu sabar marang tome pengen katamu meneng sepetina ingsun ontang manting kumpul reka wae ingsun seneng wanita sing selawase mriko sing tak goleki rino wengi tansah dadi ati sayang kelingan maneng wong sing ayu kuning ingsun was kagum
lilo lilo reko katone moto ayo duduk sanding ingsun reko mumpung temu matur suwun Pak Carik